telung dino bakwan mudung ra payon iki. Ayo mulai hari. Payon iki, Mas. Saiki Mas. Mas apa-apa iki? Ora duwe-duwe, Mas. Ayo mulai hari. Ngopo? Aku ora didit. Nangis bareng. Heeh. Kembali lagi ke channel Ucup Kladen, channel paling menarik di dunia, berfaedah, bermanfaat, paling bahagia. Salam Bobireng, rasa sepaneng. Subscribe, cus. Kaos, kaos. Bakulan kaos sepi yang ini piye iki. Apalagi corona jan wong tuku ra ning blas. Kaos, Bu. Kaos, kaos. Lemes sih, wah. Mulai hari. Ini si Mbah. Kita ini persenelin 6 lagi. Golek duit angel tenan. Dagangku ora payu kabeh. Ya le sabar to le, usume lakek kok ngene. Wis wis nyerah, Mbok, wis gak golek duit nang aku. Golek duit angel tenan kok, Mbok. Beh, canem kok ringkih. Semangat. Aja gampang nyukro to le. Lah piye, Mbok? Kondisine ya lagek sepi tenan. Aku wis pasrah karo sing kuwasa iki, Mbok. Les aku leren. Walah lele. Dodolane sepi, duitnya mboten saged muter, aja ngembangke usaha kula pun kesusahan. Kula ngopi narak ngam iki monggo. Nggih, Mbah, matur nuwun ngen iki mawon, Mbah, sing anyep adem monggo lenggah. Ya, nggih, nggih, ngen iki mawon. Mas Yogi iki piye? Isih enom kok putus asa. Aku lho nggih bingung kok, mboten gadah modal melih. Lah, nek UMKM modal ki wong pemerintah ki paring modal lho. Nggih, Bu Su, nggih. Ada Bu modal dari pemerintah mudah dapatnya. Nggih, carane pripun, Bu? Oh, KTP. Nggih. Terus apa surat izin usaha? Izin usaha. Usahane opo? Oh. Ada abang banget. Terus nilainya berapa ya, Bu? Nilainya itu 2,4 juta. Lumayan lah, lumayan. Sakit dingin bangun usaha pulau ni kebun. Nek semonten lah, mau tak boleh ya tuku kaos ya, jadi ya kaosmu sih honora. Nasi bu, dia pulau pendek kirim di bu. Iya, jadi pulau pendek kirim. Koperasi kan? Gak ada. Nah, pesan di usaha ya lho. Iya, apa tengah ini apa ini? Niki, anu bu rawa jombor kali Bukit Sidogulo, Klaten. Wah, oh, ini di oleh-oleh daerah Klaten ini. Oh, iya. Terus, saya ini nak rande modal aku ini saya apa uang muka DP. Oh, iya, bu. Iya, mantap sekali ya, bu. Nanti diurus itunya permohonannya. Iya lah, pemerintah ki wis paring bantuan kanggo UMKM. Jadi anak muda itu harus berjuang, harus bertahan.
dengan mengembangkan ide-ide kreatif. Ngono lho, Mas Yogi. Tapi pun Bu, sing kula perjuangke kowe malah milih liyane. Kuwi nak pacarmu. Sementara ini kami pamit dulu. Ini oleh-oleh pulang ke Jakarta. Kok tak promosike? Wah, rowo Jombor produksine Mas Yogi. Lek tunggas teng daleme Mbah Minto. Mas pamit nggih. Matur suwun nggih, Bu. Wah, etok tambahan modal, Mbok. Aku dadi ndek-ndek bas. Coba dodolan iki ulen. Aku ki saiki rada terkenal. Nggih, Mbak, jenengan terkenal. Lah nek kula tercemar. Ya, Mbak, tak gawe kaos sik, Mbak. Mbok, kaose ana gambare jenengan. Lah iki kok kaose digoreme, Le? Iki to, Mbok, critane aku itu pesenan kaos. Tak jak ceodean ketemuan ning kene. Wong ayu lho, Mbok. Tuh, dengan kas wong arep rene. Sapa to, Le? Cewek to antik. Kok ayu, Mbok. Dengan kas wong rene iki, Mbok. Gainya ya, Mbok. Mas Yogi ya? Mbak Sri ya? Nggih. Sri Sulastri. Nggih. Oh, mriki, Mbak. Lenggah mriki niki. Niki kaose pun dadi, Mbak. Pun sesaten ya, Mas. Nggih, pas niki. Tak transfer saiki ya. Iya. Yeah. Oke, dicek Mas. Pun pas, Mbak. Wah, saiki terus laris, tambah sukses lo, Mas. Nggih, Mbak, lumayan pun kena nggo jajan. Sayange rungene sing dijak jajan. Allah yo. Lah, karo aku kok piye? Ya iya, Mbak, nek gelem. Jajan nang endi? Wis ngene pacarmu ra, Mbak? Ora yo, aku ki single. Tenane. Tenan. Iya, mangkatnya. Wah, Mbak, tak jajan sih ya, Mbak. Lumayan itu tewek ayu. Halo. Iki toh, no. Pacar baruku, no. Tenan apa ora? Mbok takoni, ora, Dik? Iya, Mas. Ku pacar Yogi, Mbak. Aku pacar Mas Yogi. Wah, sing Yogi elok ya. Wong sukses gelem usaha kerja keras ditokeh cewek teko dhewe. Terus nasibku piye, Mbok? Iki jomblo ora oleh pacar, menes terus aku, Mbok. Ya makane nyambut gawe iki le sregep. Gawe usaha cilik-cilikan. Lah iya, saiki kan pemerintah wis nyediake bahan pres nggo modal usaha kok. Engko njak golek cewek le dipengini. Kira-kira neng raya, Mbok, sing cewek gelem karo aku. Putih, rambutnya dawa, ayu, mulus lho, Mbok. Dhuwur, wong nriman, masih ora tak duit.
Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.